Royo langsung di kos ini kan. Ah iya. Oh. Iya. Bersyukur lo ketemu ke aku pasti. Iya iya. Eh Mbak ya Ayu kayak. Halo Mbak. Waduh. Rahasia. Oh iya. Oh pintu rahasia ini. Iya, oke oke. Iya, masuk, masuk. Pulangnya Bu, punjul. Bandung kok ya? SA isu-isu. Lagi tekan iki. Iki ngarepku enek EK 7299. Kita wis meh mangkat. Terus kui Nusantara Semarang, Budiman Tasik, Citra Dilancar di Cirebon. Gondel wis munggah kono kae lho, sarep ngejok nih. Mandor Andi cilik. Oke, kok tak sambung meneh. Cicuit. Dur guys, 7299 mangkat menuju Surabaya iki. Mundur ke topik, mandor topik. Lah iki mundur terus kayak ono prayoga barang kayak budal. Prayoga budal terus ekane mandoran dicilik kayak ngajok ke Eka kayak. Purwokerto iki, ATB, AC tarif biasa. Wah, di cilik iki sing gawa. Woi. 7539 parkir menuju Surabaya. Mantap. Leker boy. Wes bubur udut sik. Yo ora ono sik. Iki lho. Oke. Yo. Iki duet mandor yang bertugas siapa dia? Ya, kuwilah deloken topik karo gondel. Gondel satu ya. Loyo jelek madyun. Wes. Halo guys. Catat gondel. Wong pira iki sing tugas? Loh, do prayu? Piye? Yeah. Wes, wes. Oh, SA meneh, guys. Sumber Patas tujuan ganti ke 7607 Surabaya 7607 SBY sopo supire urung ketok sing gawe sarjana wisan ego komburi lho. Waduh Basir. Basir Basir malah Basir iki parane yo. Ketemu Michael Basir. Ya. Udut deh. Kembali lagi. Eh, dengan kondektur yang fenomenal. Awas sih, gua atret. Bersetara internasional. Iya, iya. Saiki jenenge Ki Ageng Basir Joyo Sendika Diningrat. Oh iya. Oh. Iya. Bersyukur lo ketemu Ki Ageng Basir. Iya, iya. Wis karo sapa ya? Supire sapa ya? Terus pokoke ae. Supire sapa? Supire Habib karo Bagus. Oh, Bagus kae sing nom ya? Ya wajahe mirip Samuhung kae. Iya, iya, iya. Oke, oke. Ayo ngopi kono lho, mburi kono ya. Sik to. Lho piye? Wis diundurke sak aku sarjana to sing njero. Kowe mbake ayu kae. Halo, Mbak. Waduh. Viral. Pengen viral kaya Basir. Iya. Ora iso to. Iya, iya. Iya. Kok lak teh idola.
akhirnya ketemu Basir ya, wis suwe pirang-pirang sasi ora ketemu Michael Basir iki, ketemu meneh iki wonge mlaku Bandung. Jam terakhir ya. SR7607. Ki montore Basir ya. Ya? Oh iya, akeh men kuwi. Kuwi duit kabeh semono kuwi. Arep tak tak omayu. Oh iya. Oh. Ya. Pira sir ngulane? Wingi. Lah. Heh. Ngapusi. Mendowan we. 7607 guys. Sing kangen Basir ya terobati dengan video ini. Aku ya ora ngira modelalah mak plenyuk oleh sing medun Basir. Ngisi apa? Radiator. Oh iya. Oh, kondektur patas kudu ngisi radiator ngene iki ya. Ya. Oh, nang kono boleh ngisi. Oh iya. Oh, ngono kuwi, guys. Oh. Kondektur Basir sang idola masyarakat. Apa meneh kuwi? Oh, ini apa meneh? Oh, iki. Oh, ini apa kotak penyimpanan apa iki? Oh, pintu rahasia iki. Ya, oke, oke. Cadangan banyu jeleh kono. Masuk, masuk. Basir sang legenda. Legenda kondektur. Aksi Basir mengisi radiator, guys. Itulah masyarakat ini, guys. Mantap. Wih, suaranya mantap. Iya, kebersihan, kebersihan. Iya, masuk, masuk. Wih. Sing akeh sing nakoke kowe. Mas Basir ra tok ketok. Ya aku ya ra tok ketemu piye aku ya to. Lah iki ketemu iki nggo obat kangen para penggemarmu iki. Eh monggo. Yo. Kopi jam rene. Iya iya. Aku tapi ya suwe ra nggawe video. Eh? Lah ngopo? Sibuk ya? Heeh, lagi merintis anu dolanan biasa lah, dolanan duniane wong penganggurannya apa? Dolanan kripto. Kripto ya pak? Dolanan kripto, binomo. Oh iya iya iya. Judi ya? Bermain falas. Iya iya iya. Ben kaya wong yes kae lho. Iya iya. Kene ngopi gane mbake. Aku dolanan apa kae kalah terus 50.000 50.000 mah rugi ya. Oh jadi tiru, Pak. Pak. Ah, wah, gini jajan, ada jajan apa? Sak-sak aku teh tawar, Mbak. Ya. Wah, apa sih? Kuit pangan-panganan, kepangan, bayi. Aku teh manis, semanis dirimu yang ada selalu di hati suamimu. Liar, bocah liar. Orang merayu, semanis. Selalu ada di hati suamimu. Iya, iya, masuk, masuk. Ayo. Eh, dipangan kuwi sih apa sing ono? Apa tak bungkuske opo piye? Mang. Wis. Ketemu ngene iki, ketemu kondisine seger waras. Iya, kuwi wis seneng ya. Wis
Mantap. Ki terminale sepi, ana Sinar Jaya sitok. Neng apik penumpange? Alhamdulillah. Mulane apik. Piro iki? 3000 punjul. Mulane. Bandung kok ya. Ada ini ngetang wong Cilacap apa? Cilacap. Wingi mlaku Cilacap. Jam pertama. Karo sapa? Jemblung. Karo Fajar Takwa. Apa Iwan? Sapa pe? HPP 8000. 3000. Wah, apik wi. 10 ya. Iya apik. Iya. Populer ya. Penumpang menclok dhewe ya. Kayak manuk ya. Ayo kadiose lo berkiti ya. Iya iki bari nunggu teh terus ngombe sik. Terus mantap Basir ini. Mau sing gawe sapa Habib? Tekan kene. Bagus. Terus bari iki Habib. Rapim kok. Oh, bagus meneh. Solo. Oh. Iki ini salah-salah kosong nunggu balapan. Rentos anu. Rentos mundur. Iya, iya, oke. Okay. Pedal mundur. Ini ya jam terakhir toh? Di saat timan ini saya kira toh ketok nanti. Jam terakhir tapi tidak pernah berakhir. Karena tidak menemui jalan akhir. Iya iya. Masuk baik nanti kemekelan gak cah nih. Tumbe sir. Kita minum dulu guys.